Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala. Wasajisu tekan kaping 6 iku al-inzalu matumani. Wau ta'inzal iku hurujul mani matumani an-mubasharatin saking blaworan bersentuhan. Mubasharatin saking blaworan saking bersentuhan kulit bila jima'in kelantan pajima muharraman iku diharamakan kana napa al inzal kairoji contone yang muharram kairoji kaya ngetokaken mani biadi kelantangane soim muhero muharramin atau ora diharamakan. Contohnya, kaya roji kaya ngetoaken mani biadi zaujati kelawan tangane istrine soim au jariyati atau jariyai soim wahta rozelan jabaken sopa musanef jabaken sopa musanef bimubasarotin kelawan dawuh mubasarotin jabaken an khurujil mani saking metu mani bihtilamin kelawan ngimpi metu mani mimpi basah fala iftara maka ora batal puasane iku maujud ora batal puasane bihi kelawan khurujil mani bihtilamin jazman kelawan pasti bila khilafin wasabihu tekan kaping pitu ila akhir asrati tumeka marang akhir 10 iku hayatun iku al hayatu wan nifasu wal jununu kitab saya tulisane wal majnun beneri wal jununu tidak ada mim seperti di pinggir wal jununu lan eden waridatu lan ridah keluar dari Islam na'udzubillah. Jadi famata toroa, maka ing dalam kapan lamun anyar teka. Anyar teka opo seun suwiji-wiji minha saking haid nifas junun ridda fi atnahi saumin dalam tengah-tengahnya puasa. Abdullahu maka mbatalakan opo seun minha. Opo seun minha mbatalakan hu ing saum. Wa yusahbulan disunahkan risauming dalam puasa opo salah satu asya telu piro-piro perkara ahadu te salah suijine salah satu asya iku tajilu fitri ngage-ngage buka indah koko lamun nyata akan sopo aso imu wongkang puasa urubas samsi ing surupe serengenge. Kain saka makalon mangmang sopo aso im falayu anjilu maka ora ngage-ngage ora tergesa-gesa sopo so im alfitro ing buka wayusanulan den sunaken opa yuftiro yenta buka sopo so im buka sopo so im ala tamrin ing atase korma waila lamun ora yuftiro ala tamrin ya fama in maka ingatase banyu fama in biljari maka ingatase banyu wazani utekang aping doiku takhirus suhur ingahirakan suhur kalau bidomisin namanya masdar melakukan makan di waktu sahur kalau sahur panganan yang dimakan waktu sahur takhirus suhur ingahirakan sahur malam ya kok ing dalam selagine ora tumiba apa tahir fi sakin ing dalam mangmang
so imekan. Malam ya kok indam selagina ora tumiba sopo so im gitu. Yang tumiban itu adalah so im. Ora tumiba sopo so im fi sakin ing dalam mangmang. Wayah sulu kitab saya itu ada wala ada lam alif. Lam alifnya dikurung wayah sulu gitu. Yang ada la dikurung. Waya sulunan hasil opa suhuru sahur bikoli lil akli. Boleh dibaca domah bikoli lil ukli klan kolile perkara kang den pangan wasur bilan perkara kang den minum ay al makul wal masrub. Wazal itu tekanggaping telu iku tarkul hujri ninggal ala ay al-fuhsi tegese ala minakalami saking kalam. Minakalami saking kalam al-fahisi kang ala. Kang ala. Jadi faya sunu maka ngereksa. Ngereksa sopo aso imu wong kang puasa. Ngereksa lisanahu ing lisane so im. Anil kadhibi saking goroh wal ghibati lan ngerasani ngomongaken wong sejen wa nahwi dalika lan sepadane al kadhibi wal ghibati kasatmi kaya misuwi wain satamahu lan lamun misuwi hu ing soim. Lamun misui ing soim sopo ahadun wong suwiji faliakul maka becik ngucap sopo soim ngucap marroteni klan rong ambalan au salatan atau kelawan telung ambalan ngucap ing kalimah inni soimun ngucap inni soimun imma bilisani anakalane klan lisane soim. Kama kono kele dewu sopan nawawiyu fil al-gari dalam kitab al-al-gar obi kolbihi atawa kelawan atine so'im kama nakolo kaya oleh nukil ing au bi kolbihi ing au bi kolbihi sopan rofi'iyu rohimahu ane a'imati saking piro-piro imam wakta surulan nyendek sopo so'im nyendek alaihi ingatase lafad inni so'imun alaihi ingatase lafad inni so'imun wayah rumulan haram posiamu khamsati ayamin muasani telu ulang muasani lima piro-piro dina al-idani riaya loro ay somu yaumi idil fitri puasa raya kecil wahidil ada lan raya gum wahiyamut tasriki lan piro-piro dina tasrik dua tambah tiga lima wahiyote ayamut tasriki wasalah tatu telu alati ba'da yaumin nah kan tetep dan sewise dina nahar dina raya gum wahiyukrohulan makruh tahriman kelawan tahrim opo somu yaumin saki muhasani dina mang-mang nanti di belakang Yaumusak adalah Yaumus salatin min sa'bana ida ila akhirih. Bila sababin anane puasa terlan tanpa sabab yak taudi kang ngetrapi opo sabab saumahu ing muasani Yaumusaki. Wasarulan isaruh sopan musani furuhi mautali badi suari hadha sabab yang orang setengahnya piro-piro surohe iki sabab bikoli kelandai al-musanif ila ayu wafiko angyata metuki opo saumu yaumisak opo saumu yaumisak metuki nyocogi ngebeneri adatan ing adat lahu kade soim fita tauhi indam tatoue soim indam puasa sunae soim
Kaman kaya uwong adatu kang utawi adat teman iku saumu yaumin puasa sedina wa iftaru yaumin lan buka sedina yang dikenal dengan puasa Daud. Fawafako maka metuki. Apa saumuhu puasane man? Apa saumuhu puasane man? Metuki yaumas saki ing dina sak. Titik. Walahulan iku nang kadue man siamu yaumisaki utai puasa dinasak aydun anane puasa dinasak angkodo in saking kodo wanadrin lan nadar ini biasane perempuan sok punya utang puasa terus kodonane bulan Sa'ban. Wayomusaki utawi dina sakwayo yomusak iku yomus talatina dina tanggal 30 min sabana saking bulan Sa'ban. Idalam yuro nalikane ora dentingali opal hilalu hilal laylataha ing dalam bengine salasin. Masohwi dalam sertane padang terang itu tidak mendung. Indam sertane padang maksudnya ora mendung. Autahan dasa atau caturan ngomong-ngomong geger. Caturan sopanasu geger, sopanasu biru yati klaningali hilal. Cuman walam ya'lam hale orang ngerti sopo adlun wong adil roahu kang. Ningali sopo adlun hu ing hilal. Aw syahida tanang seni biru yati kelaningali hilal. Sopo sibyanun piro-piro bocah cilik au abidun ata piro-piro budak au fasa kotun ata piro-piro wong fasek. Waman utawi sapane wong iku wati alamun wati sopo manfina hari Ramadan indam rinane bulan Ramadan, siang Ramadan. Halakaun hingdam tingkah anane man iku amidan wong kang jarak fil farji wati ing dalam farji. Wahua hale utawi man iku mukallafun mukallaf dan perdi bisomi kelan puasa. Wanawalan niat sopaman minaleli saking bengi. Wahua hale utaiman iku athimun dosa. Dosa bihadha wati kelawan iki wati li adli somi karena arah puasa. Ya fa'alihi. Maka iku wajib ingatase man wati a. Man wati a. Akodo uutai kodo wa kafarotu lan kafaro. Wayote kafaro iku rokobatin merdekaken awak-awakan budak mukminatin kang mukminah. Wahai madinu sahilan ikut tetap nasangai pira-pira naskah salimatin utawi lafal salimatin mina uyu bil mudir roti bil amali wakas. Mana nih salimatin kang selamat mina uyubi saking pira-pira cacat. Uyub al mudir roti kang melarati bil amali kelawan kerja kelan amal wakas bilan kasab usaha. Failam yajid. Maka lamun ora nemu sapa man. Maka lamun ora nemu sapa ha ing rokobatin mukminatin. Fasiamu sahraini maka puasa rong wulan mutatabi'aini kang nuli-nuli karone. Andaikan kurang satu kok batal dibaleni lagi dari pertama dua bulan lagi. Fa'ilam ya sati. Maka lamun ora kuasa sopaman saumahuma ing muasani sahraini mutata bi'aini. Fa'itamu sitina maka aweh mangan wong swidak apane miskinan au fakiran atau fakir likuli miskinin iku tetep kadue saban-saban wong miskin muddun utawi sa'mud.
Ahmi mata kese saking barang yuziu kang nyukupi opo ma fi sodakotil fitri nam sodako fitri. Fa in ajaza maka lamun apa sopoman anil jami saking sekabehan itku rokobatin mukminah ora bisa. Siamu sahroni mutatabien ora bisa. Itamu sitina miskinan likuli miskinin mudunun ora bisa istakorot. Maka tetap opo al kafaratu kafaru fi zimmatihi ing dalam tanggungan nikman fa ing qadaru maka lamun kuasa sapa man Banda dalika ing dalam sawise mengkon-mengkonan ajaza tadi ing dalam sawise ajaza apes kuasa ala khoslatin ing atase siji tingkah min khisole kafaroti kang tetep saking piro-piro tingkahe kafarot itku rokobatin mu'minah satu siamu sahreni mutatabien loro telune itamu sitina miskinan fa'ala maka ngelakoni sopuman ha ing khoslatin min khisole kafarot Fa'alah maka ngelakoni sopoman ha'ing khoslatin min khisolil kafarati. Wa mamata wa'alihi siyamun fa'itun min Ramadan ila akhirihi wa'alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.